Apakah utusan itu bisa hidup sendiri tanpa Tuhan? Iya. Apakah Tuhan itu bisa memperanaki tanpa utusan? Bisa. Bukannya setiap menyampaikan wahyu melalui malaikat. Karena Tuhan itu maha segala-galanya. Kenapa nggak Tuhan langsung menyampaikan pada manusia? Oh, Dia yang semuanya maha. Apa kekurangan dari Tuhan? Mulane menungso niku gaib, Gusti niku wujud. Kok ana wong ngomong Gusti niku gaib, manungso sing wujud. Berarti panjenengan mengikuti ajaran umat malih. Umat ngakak. Napa kira-kira mboten asal? Beda pendapat. Kenapa kalau orang yang menyampaikan itu mempertahankan pendapatnya, lah awak dhewe niku anggere beda pendapat diarani penistaan. Niki orang ngomong agama lho kula, ngomong kapitayan masalahnya. Tapi bagi tiang-tiang sing pun kadung mlebu teng mriku, nggih pun nikmati mawon. Sing marahi jenengan tujuane ora tujuan apa-apa, tujuane swarga, nek lanang kok dipapak widodari 72. Nah nek wadon widodara 72. Lek wong lanang kira-kira mampu, nek wong wedok apa ora dedel. Saman mampu, saya tidak. Nyeritakno masa depan, masa lalu rasa nyeritakno. Nalika tapa ten Guwa Hira, suwene 9 wulan 10 dina. Napa jenenge eling ten jero weteng nika mangan napa ngrokoti? Mergi mriku pun komplit, kepengin mangan oseng-oseng usus pun wonten. Kepengin rempel ati pun wonten. Kepengin ngombe mriku pun susu parak. Napa nate angen-angen jenengan nalika teng jero niku? Lho setelah wujud kok jenengan ngreka daya mengke lek pun boten enten niku lak nggih kebacut to. Ambok rasa ngono. Nalika urip teng alam kandung niku nggih. Kabeh wis sumawis nalika urip teng alam donya kabeh wis sumawis. Lah mangke teng alam kubur nggih sedaya pun sumawis. Mergo menungso niku ora beda karo lakune wayang sakotak karek apa jarene. Dalang. Nggih, bolak-balik kula omongno. Buta cakil niku nek metu gregetno wong, masalahe dhek dadi penghalang Janaka. Tapi mungkin nek pun perang dipateni Janaka, buta cakil niku ora diguak kali dalange. Tetap disimpan. Masalahnya apa? Mengke pementasan yang kedua buta cakil malih. Lah nek maling niki dienteki diobong ten neraka. Nah mungkin nek lahir malih larane maling ten donya niki. Nyatane kawit donya digelar sampai saat niki maling niku enten niku. Nggih. Ngoten. Kiai nggih ngoten. Mulai donya digelar sampai saat niki nggih enten mawon senajan kiai niku padha mati. Nah niku lah diwastani cakra magilingan. Sing diwastani swarga langgeng. Lah ngoten niku kok terus elek pe dipisano apa dipisano. Wonge apa kira-kira? Nek lagi santri to kiai to wali mawon kok pe mampu, wong nabi wae ora mampu. Jadi indahnya dunia niku nalikane ana ala lan becik. Anane lanang lan wadon, anane loro lan penak, anane rino lan wengi. Mulane aja ngomong sesuk, engko bengi ayo turu dhisik. Ngoten lho. Niku lah sing diwastani tiyang niku pun saged manunggalake ing kawula lan Gustine. Ini paham, Cak? Yang saya bicarakan? Ya itu paham. Kalau baca itu enggak paham. Nah terus ini, wah. Ya. Kamu tadi bilang bahwa kita hidup itu bukan pesanan. Iya. Ya, saya pribadi mungkin semua orang di sini itu tidak merasa kita itu hidup katakanlah dari awal atau ada
apakah itu keinginan orang tua kita? Makanya orang tua itu bisa dikatakan Tuhan yang nyata. Tuhan yang nyata. Ya Gini, maksudnya Sa. kita hidup ke dunia. Kalau itu keinginan orang tua, saya juga orang tua. Budimu juga orang tua. Saya juga menghendaki itu. Tapi kenapa nggak ada? Kok ngomong keinginan? Itulah yang saya maksud, hidup ini nggak pesanan. Tiba-tiba hidup. Orang yang merekayasa kepengen hamil, Iya. nggak bisa dengan cara apapun. Orang yang menolak tentang kehamilan, tapi sediluk pelenting, itulah yang saya maksud, bahwa hidup ini nggak pesanan, tiba-tiba. Terima. Gitu loh. Sakar pedhe ya. Nah, untuk memutus mata rantai itu, makanya orang-orang yang beragama itu sudah kehendaknya Tuhan. Supaya apa? Supaya kita itu nggak terlalu jauh berangan-angan, berandai-andai. Nah, itulah untuk mengakhiri batas kemampuan otak kita cara berpikir. Tapi kalau orang Jawa kan enggak. Nah, kita tinggal melakukan, jadi ya syukur, ora dadi ya ora apa-apa. Yang penting zat dan sifat itu masih fungsi. Sudah anak nggak ada, zat dan sifatnya nggak ada. Kalau ada sifatnya, zatnya nggak ada. Kan banyak orang yang melakukan itu nggak bisa merasakan nikmatnya. Apa bisa manunggal engkau lolan Gusti? Kan nggak bisa lagi. Nah, itu yang dinamakan Jawa itu kasunyatan. Jadi aja ngomong kasunyatan. Kasunyatan ini apa? Bukti kan? Nyampe sana enggak otak cara berpikir? Gimana? Masih ragu dengan pesanan tadi? Enggak, ya soalnya kan ketika bukan pesanan kan kita ada itu ya karena ada Bapak dan Ibu. Iya, ada bapak dan ibu gitu. Iya. Contohnya gini, Sal. Pak Joko bisanya datang ke Tuban karena naik kereta api. Lah, nyampe ke Tuban dengan naik kereta api kan hanya mempercepat jalan. Kalaupun jalan pun juga nyampe. Iya. Apakah kereta api itu perantara? Itu bisa iya, bisa tidak. Di saat kereta api itu lancar, di saat kereta api itu kecelakaan di jalan, apakah sesuai dengan rencana Pak Joko? Apakah Pak Joko juga pesan waktu jam sekian harus datang ke sini? Kan nunggu jalan dulu. Maka dinamakan orang tua itu pangeran katon. Nah, itu. Memang dialah penyebab kita itu ada. Atau Tuhan atau satu keberadaan kita itu dari orang tua. Apakah kita kira-kira salah kalau mengucapkan tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad menjadi utusan? Apakah utusan itu bisa hidup sendiri tanpa Tuhan? Apakah Tuhan itu bisa memperanaki tanpa utusan? Bukannya setiap menyampaikan wahyu melalui malaikat. Karena Tuhan itu maha segala-galanya. Kenapa enggak Tuhan langsung menyampaikan pada manusia? Mau dia yang semuanya maha. Apa kekurangan dari Tuhan? Kok dia harus melalui perantaranya? Bukannya kita hidup di dunia ini menjadi rasul, utusan atau perantara itu, perantara hidup. Untuk apa? Ya untuk keberlangsungan hidup mereka masing-masing. Nah, itulah yang harus kita pertanggungjawabkan di saat kita berani menjadi saksi. Apa? Tegas dan tegas. Harus begitu. Ngapain kita sembunyi-sembunyikan? Monggo, Pak. Ayo dimil. Ini kan sing enggal monggo. Mriki mosok pengen ngono tok. Pak. Kalau nggih protes enten lho. Pas dong. Dalam Pas. pas nek. Pas opo mriki asal protes Pak. Nek mereka ki namung enggak ki mawon.
mriki angsal protes. Mriki asal protes. Sak kapok itu protes. Iya. Ten mriko nggih mawon duwe minyak wangi. Mulane nek kula sampai ngomong nek tanglet iku menisan sing jero dadi menisan langsung kula mikir. Dadi ora sia-sia kula disukani utek niku. Ngoten lho. Ayo. Agus. Nom-noman ae dadi wakil. Ayo. Pak Joko monggo. Oh, Pak Bayani biasanya pertanyaan yo juru-juru ngono. Malah ngambang kan iki. Mun pas kok niki. Masalah wae. Pokoke karek nggih. Soale wis pas kok Pas. Saat ini nggih pun dilakukan sedaya pengertiane kan keterangane kan mriki niki wau. Oh iya. Oh iya, ngono to ya. Terus tambah mantep urip niki gitu. Lah mulane wong sajane urip niku yo ora repot, sing ndamel repot lak jenengan piyambak. Nah, Sebenarnya kan ngoten. Urip niku ora ragu-ragu ning kraton jenengan belajar ilmu sing meragukan yo dadine ragu-ragu terus. Malahan mulane yo aja sambat. Kok liyane niku wis do omahe tingkat kok jenengan sek omah nyewa niku lagi kebangetan to. Ngapunten lho nggih kula mboten nyindir. Mulane sakniki monggo bangkit. Muliakan, fungsikan Tuhan yang ada pada diri kita kalian masing-masing. Supaya napa nek wong liya iso aku ya kudu iso. Dadi mboten wonten kata terlambat. Kok pertanyaane kula nipun sepur rezeki kula niki kira-kira tasik napa mboten? Lah jenengan lali rezekine jenengan sing jenengan tunda-tunda keranten mengikuti paham sing salah sehingga jenengan mempertahankan salah paham niku wau. Jenengan jenengan mengikuti salah paham mawon, paham sing salah mawon kok. Jenengan benarno. Bisa kirim pon uripe jenengan nggih kopar kapiran ya aja nyalano. Enten kata-kata tinitah padha ning jinatah beda. Masalahe tergantung saking kapitayane panjenengan. Ngoten. Ora kok setiap manusia itu beda-beda. Memang beda-beda, memang perlakuan perjalanan ini beda-beda kok. Sing siji niki wani nanggung resiko, sing siji wedi ayang-ayange. Masalah ten mriku. Lah sakniki padha-padha timbang mek ayang-ayang wae ayo wani. sisantine, Bang. Nggih. Wis karuan ten mriki niki wonten beberapa gunung niku sing ngetokno berkah. Jenengan wedi. Masalahe jenengan didogma nek teko teng mriku barane setan. Nah nek saged koncoran kali setan malah penak lho. Lah napa jenengan wedi? Malah nurut nggih, ta. Enten Gunung Kawi wedi nekani. Enten Gunung Kemukus terus itu mriko nggo zina. Jenengan wedi mara mriku wong sing ngomong niku malah menyelinap di belakangnya. Nek mboten ngoten jenengan bolonan setan ya wis ngene lah dhuwit sumbangno aku. Kae padha mawon. Iki dugane panggonan-panggonan sing ngoten niku nyuwun berkahe. Diarani musyrik nggih pun. Ngomong akeh nek. Ana pun jenengan ajre. Langsung kemarin itu beli itu. Kula ora madani nek teng Mekah niku napa to nggih gunung to? Tapi kenging napa nek dugi mriku kok jenengan nyuwaken bener-bener. Dan teko teng Gunung Kawi kok mesti bersekutu dengan setan, ngemek pesugihan. Pitakonane enten teng dunyane wani mek kemelaratan. Itu melarat mana, Bang? Ten pundi mawon mesti pados pesugihan. Makanya kata-kata ngoten niku hilangkan. Di mana bumi ini mengeluarkan berkah, kita datangi. Sing penting ora sanganano perjanjian. Nggih. Lek jenengan perjanjian kok lek kula sugih anak kula tak kekno, niku berarti jenengan pun nyimpang ke angger-angger. Tapi nek pancene bumi niku tandane sing saged ngetokake berkah. Dugeni nyuwun teng mriku. Iki Gusti niku pun nitahaken bumi-bumi niku supados tiyang niku purun sumende.
dateng astane Gusti. Sing diwastani astane Gusti niku ora kok Gusti Allah niku tangane jenengan sendiri mboten. Termasuk gunung niku nggih astane, termasuk sumber astane, termasuk angin niku saged diartosaken astane Gusti. Ngeten. Kok ta ngoten nek jenengan niku budidaya wedi perkara darane mek pesugihan melarat jenengan 4. Liyane do ngentut mambu sate jenengan sik mambu terong bakaran terus. Ya kok capo. Sing ora wong pribumi do sugih perkara teka teng ngoten niku, mengke jenengan dadi kawulane mriku dadi gustine. Ya. Pemahaman ngeten iki sebenarnya pemahaman apa dogma yang diterapkan pada penduduk Nusantara supaya napa? Supaya sak lawase dadi gedibal